yen toto ana bakso ketan bali omong ketan yen toto ana bakso kulon bali omong kulon tak jaluk yen tasamu saka bali kok jaluk bali aja banyak tasamu asok kalau tak jaluk bali dadi lemah yen toto asamu saka angin tak jaluk bali dadi angin yen tasamu saka gendak jaluk bali tanah kiri bali bali marang Gusti Kang oi papa singot beri tepuk tangan yang meriah untuk Turonggo, Arif Sang.